Kok iso amin ku lho. Hati-hati to nek badhe ngamini niku. Berarti nikmat niku ujian. Di samping nikmat niku bentuk kawelasane Gusti Allah dateng kawulane. Nikmat niku ya dadi ujian kangge kula sampeyan. Kula sampeyan diparingi nikmat kalih Gusti Allah niku asline diuji. Syukur napa kufur. Dikai nikmat kok syukur, ditambahi terus karo Gusti Allah dadi barokah. Dikai nikmat kok kufur, nikmate berubah dadi musibah. Jenengan pilih musibah napa barokah? Syaratnya kudu pinter syukur. Saniki kira-kira uripe jenengan selama ini kira-kira kathah pundi nek syukur karo nek kufur? Kathah pundi nek nrimo karo nek ngersula? Kathah pundi nek tobat karo nek sambat? Kathah pundi nek ngamal karo nek ngomel? Kathah pundi nek amal soleh karo amal salah? Menurut sampeyan duwike sampeyan niku wis cukup napa tasik kurang? Kurang pira? Lah ngoten niku namine syukur napa kufur? Aja nyalahne sapa-sapa nek uripe mboten barokah. Ya salahe dhewe mboten pinter syukur. Wong undang-undange Gusti Allah sampun jelas kok. Sapa wae nek uripe pinter syukur dadine mesti barokah. Sapa wae nek uripe kok kufur dadine mesti musibah. Lah kula sampean niki yo pengen barokah, mergo barokah niku sing ndadekno bahagia. Bahagia niku wajib. Susah niku dosa. Bingung mesti iki. Lah susah kok dosa padahal uripku susah terus. Berarti aku lak dosa terus. Ya iya. Wong nek uripe susah terus niku ya dosa terus. Prihatin apik, tapi nek susah ora oleh. La takhaf wala tahzan. Niku ketentuane Gusti Allah. Aja wedi, aja susah. Wong niku mboten oleh wedi, mboten oleh susah. Dikongkon kendel, dikongkon bunga. Wong wedi, wong susah niku sebabe apa? Sebab sing dilakoni elek, sing dilakoni salah. Janji sing dilakoni apik, janji sing dilakoni bener, ora bakal wong kuwi wedi, ora bakal wong kuwi susah. Paham apa ora iki? Coba sampai angen-angen omongan kula. Nyapa wong kok wedi, sing dilakoni salah, sing dilakoni keliru. Nek sing dilakoni bener, apik, mesti kendel. Mulane ana kata-kata berani karena benar, takut karena nyapa wong kok susah, sing dilakoni salah, sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni bener, apik, ora bakal susah. Kuwi contoh paling gampang. Mas-mas sampean ndak numpak sepeda motor ning jalan raya. Lek sampean bener apik, sepeda motore yo beres, ora bodong, surat-surate yo lengkap, bener. Sampeyan yo duwe SIM, sampeyan yo nganggo helm. Terus enek operasi polisi sak pirang-pirang. Kira-kira sampeyan susah napa tenang?
Tenang. Wong ora salah, ora elek kok. Mbok ana operasi nganti ping 7 ya tenang. Ora neng cegatane pengen dicegat. Bedok polisi ning pagi Pak, pagi. Ora cegatan Pak, prei. Cegatan to Pak. Mergo rumangsa bener. Coba lek sampean elek salah. Sepeda montore ora beres. Ora ana STNK-ne. Sampean ora nggawa SIM. Utawa sampean ora helman. Jangankan ana polisi operasi. Kaya ana polisi nang warung ngopi pinggir dalan, wis wedi wis sampe. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, muga-muga selamat ya Allah, muga-muga selamat. Mergo sing mbok lakoni salah. Kucing lho kucing. Nek nglakoni barang apik bener, tenang deh. Diceluk karo ndarane, pus, klunuk, dituki iwak, dituki pindang telung piring. Anteng deh, telap. Mbok ana wong rame kaya apa tetep anteng, ana wong sriwa-sriwi selintas-selinti tetep anteng. Mbok ana bledek lho. Dor. Ngapa? Pendekar kok kaget. Bledek ya ngono kuwi, masa ana bledek kok crut. Ya bledeke bojomu kowe. Ya bledek ya ngono kuwi ya. Mbok ana bledek ngampar-ngampar kucing lek mangan ya iso khusyuk. Tumakninah. Mergo sing dilakoni apik, bener. Cobi nek kucinge kok sing dilakoni salah, elek, nyolong misale. Lha wong iwak pindang wis ditutupi, ditindhi, diokeh, glodak. Akhire untek ndase. Eneng wong liwat sriwet wis wedi ndek. Gupuh ndek. Ndase mlebu separo le batek neh. Padahal ndase wis mlebu separo. Mergo sing dilakoni elek. Uang yang ngono. Iki pikirane mesti ra genah. Ana sing dilakoni apik ya tenang, sing dilakoni elek ana wong liwat sriwet ya mbok ndase mlebu separo ya batek neh. Maling iki lho maling. Apa mlebu omahe wong wis ingok-ingok cendela. Ana polisi liwat sriwet, mbok ndase mlebu separo ya batek neh. Rumangsamu ndas apa? Mulane sampean nglakoni apa wae, pengen ngerti sing sampean lakoni kuwi apik apa elek, gampang titenane. Sampean nglakoni apa wae, kok atine sampean tenang, ayem, seneng, bahagia, kuwi mesti sing sampean lakoni apik. Sampean nglakoni apa wae, lah kok atine cemas, gelisah, khawatir, wedi, mesti sing sampean lakoni elek. Ngaji sholawatan ngeten iki atine sampean susah napa ayem? Ayem wong sing dilakoni apik. Sampean nek sekali-kali salat tahajud, sepurane tak kei sekali-kali, soalnya potonganmu ra ngira, iso rutin nek ra ngira. Wong sing rutin tahajud ora ngono kuwi potongane. Wajahe mencorong, wajahmu mencureng kok. Sekali-kali nek pas salat dalu salat tahajud ngono kae, perasaan lan atine sampean gelisah napa tenang? Tenang, mesti tentrem ayem wong sing sampean lakoni apik. Wong maca Quran nglakoni apik, tenang ayem. Jajal wong nyolong. Tingak. Mergo sing dilakoni elek. Wis ngene wae. Ibu-ibu nun sewu dijawab. Sampeyan numpak sepeda motor dibonceng bojone dhewe. Sampeyan numpak sepeda motor dibonceng bojone dhewe karo dibonceng bojone wong. Rasane padha napa beda? Berarti kulino. Beda. Kowe nek karo bojone dhewe ya tenang kok. Tenang. Petuk sapa ae tenang. Nanti Mbak pasar. Tambah ngerangkut bangkean. Nek perlu cekelan tutupe tangki.
Lah nek ora karo bojone ya alah bingunge ra karuan. Ngoten lho. Mulane bahagia niku wajib. Wong ayem seneng niku sing dilakoni apik. Sehingga saking pentingnya bahagia, saben azan kae ada ajakan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ten mriki azane nggih tasik ngangge hayya 'alal falah. Mbok menawa apa-apa larang terus azane digenti ngono. Niku artine ayo bahagia. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Wajib bahagia niku. Kena apa? Wong kok kudu bahagia. Nika khairun nasi anfa'uhum linnas. Api-apike menungso niku sing iso berbagi manfaat kepada banyak orang. Api-apike wong iku sing iso bagi-bagi kemanfaatan. Berarti nyenengno wong akeh, bagi-bagi kebahagiaan. Wong sing apik iku wong sing iso andum kebahagiaan. Lah sing iso andum kebahagiaan ya cuma wong sing uripe bahagia. Mulane bahagia ku wajib cek dadi wong apik. Hanya orang bahagia yang bisa berbagi kebahagiaan. Padha karo hanya orang berduit yang bisa bagi-bagi duit. Lah nek wong ra ndek dhuwit kaya sing ndoprok-ndoprok kuwi. Pemene sing nang pinggire salon kuwi. Ya ora iso to andum dhuwit, wong ndek ra duwe kok ape andum. Lah nek wong sing uripe ora bahagia, ya ora iso ape andum kebahagiaan. Wong susah iku isone ya andum kesusahan. Samane ora ngandel, sampean lungguh jejer wong susah. Ora suwe engko sampean ndak katut susah. Disambati ngono. Mulane aku mau lungguh jejer sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu, bahagia kuwi nikmat. Mulane kula sampeyan maca Fatihah niku ndonga njaluk kenikmatan nanggone Gusti Allah. Kok iso? Ihdinas shiratal mustaqim. Ya Allah, panjenengan paringi pitedah kula dhateng margi ingkang lurus, agama Islam, iman. Apa iku? Shiratal ladzina an'amta alaihim. Marginipun tiang-tiang ingkang panjenengan paringi kenikmatan. Ghairil maghdubi alaihim, sanes marginipun tiang-tiang ingkang panjenengan laknati waladhdallin, sanes marginipun tiang-tiang ingkang sesat. Nyuwun pinaringan nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu para rawuh, nikmat kuwi ora kudu enak, aja salah sampean. Nikmat karo enak kuwi beda. Mergo nikmat niku subjektif, enak niku objektif. Understand? Wis ora ngerti ya wis nyaut yes ngono lho, aku ben semangat kok. Understand? Lah ngono wis. Nikmat ora kudu enak. Kadang-kadang nikmat ki lara. Wae dikei contoh ae, dikei contoh. Nek ora dikei contoh ora paham, soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi wonge ngaku dhewe. Pun dijawab. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Anjane potonganmu ora tau no restoran. Ya enak no restoran mewah nek enake wong menune luweh lengkap, regane luweh larang. Tapi kadang-kadang nikmat sing no tengah sawah, ngono lho. Nek enake jelas enak no restoran mewah. Tapi nek bicara nikmat, mungkin nikmat yang di tengah sawah. Najan mangane ning tengah sawah kae awake pegel kabeh, kesel lesoh, rusuh campur lemah ra karo-karuan. Kirim bojone, trimo sego karo sambel kecap tok plus sate. Mbok apunten ora enek lawuhe lho, ora enek lawuhe. Iso nikmat wong atine tenang kok. Ora mikir utang, ora ndek beban. Nikmat. Lah mangono ning restoran mewah nek pikirane ora tenang, atine gelisah, lagi oleh rong sendok iso keselek.
Meng gara-gara krungu wong watuk gek suarane persis wong sing diutangi. Mulane Bapak Ibu turuno spring bed ambek turuno pring kriyet kuwi enake jelas enak turuno spring bed iso mentul-mentul mendut-mendut. Lah sing no pring kriyet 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 apa turu laran gegere kecepet galar kecantol paku. Tapi kadang luwih nikmat sing nanggone pring kriyet kuwi. Lah turu ana spring bed mentul-mentul mendut-mendut kawitane bareng bleksek ngipine diberki gendruwo, ngipi kelelep, ngipi tiba. Lah turu ana pring kriyat kae encene geger yo kecepet galar kecantol paku, tapi begitu bleksek ngipi budal umroh, numpak pesawat tok Madinah, mlebu Masjid Nabawi, tekan Raudhah, ziarah ning sariyane Kanjeng Nabi, jalan-jalan ning kebun kurma, seneng mangan bakso, ngombene es teh seruput-seruput bareng ngelilir. Lah kok iler tibake, tapi nikmat ngono lho turune. Bu, kadang nikmat itu sakit tapi terasa nikmat. Dijiwit sakit napa sakit? Sakit, tapi kan ningali sing jiwit sapa? Lah kalau yang nyubit orang yang dicintai sakit tapi nikmat. Misalnya kamu dicubit sama aku, ya sakit tapi nikmat, nganti siwele ora ditambani malah difoto tinggo status dijiwit Abah Anza ngono. Bu, tiang hamil bahasa Inggrisnya the meteng niku rak ya sakit payah, tapi nek sing dikandung kuwi anak dari suami yang dicintai nikmat. Wong muntah-muntahe malah dipamer-pamerno wong banter-banter neke sampai tanggane ini apa tadi aku meteng. Coba nek sing dikandung kuwi anak hasil arisan apa anak hasil pemilu perkawinan hamil dahulu, isin ra karuan. Lah nek sing dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat. Najan bayine nyunjek-nyunjek lek nendang-nendang deyel ya lara tapi nikmat. Bojone turu digugah kok. Mas tangi to Mas, ki lho Mas proyek garapane sampeyan polahe Mas. Bu. Jenengan dugi mriki wau jam pinten? Maghrib. La haula wala quwata illa billah. Lah maghrib tekan kene iki wis jam 11, berarti wis 5 jam lebih. Kesel napa mboten? Ngapusi. Ora percaya ora kesel kok nek mulungguh alian ping 14. Sing sila sembujung, metungkruk, mereng nengen, mereng ngiwa. Ya kesel ya gringgingen bokong panas. Kesel tapi jenengan krasa nikmat karena bisa berjumpa dengan idola. Lho GR kok mbok tunggu nikit bar maghrib. Gayane undang aku aja kalau kamu sayang sama aku. Duh, aku nggak GR kok, buktinya di HP kamu ada aku. Ada, aku kan sering lewat di HP-nya kamu. Lho, kula niku nek ditangleti apa ceramah ten pundi-pundi ngoten niku mboten kesel, ya kesel. Nek kula ngomong mboten kesel ngapusi kula. Kesel. Pemene lek jadwale pas wayahe uleng-ulengan ke estafet petang dina ora mulih, sedina papat. Lho. Kesel. Ngusik tekan Kalimantan, tekan Sumatera. Kuwi kula nggih nembe saking Korea. Mulih tekan omah yang langsung ngaji meneh. Kesel. Kula sering nginep ten gene hotel Bandung, Ban Glundung.
Turuno mobil lho piye to Bu, sak penak-penake turuno mobil. Ngono kadang ngono kiai mobile apik sithik no dihujat karo netizen yang maha benar dengan segala firman-Nya. Terus nek kiai ra entuk sugih ngono apa piye? Mobil apik sithik dilok-lokne padahal nek kanggo perjalanan dakwah ten pundi-pundi ngoten niku kan nggih butuh istirahatan kendaraan. Lah nek mobile kudu kaya gledekan glodak. Urung tekan nggon mati kiyaine. Kuwi kadang-kadang dudu mobile dhewe kuwi. Kagungane santrine sing sugih dikengen damel. Kadang ya diparingi tiyang kepengin barokah tiyange. Wong modele suudzon ae ambek kiai. Nah kae sing tukang cengengesan tok ra ning gunane kae. Nek sugih-sugih kok ora mbok lokne kae. Hah? Artis-artis bareng ngono kae manfaate apa kanggo negara? Nek sugih-sugih ra karo-karuan kae bayarane akeh-akeh kok ora mbok lokne, ora mbok kritisi, ora mbok hujat. Padahal kae ora enek manfaate kanggo negara. Lah nek kiai manfaate luar biasa, membina moral, membimbing akhlak bangsa. Lagi nek morale anak bangsa niki mboten dibina, mboten dibimbing karo para ulama kae arep dadi apa negarane? Wis ora bayaran. Lho ndi ana kiai entuk tunjangan teko negara? Lho pundi enten ana kiai dikei mobil dinas pundi enten? Teklek dinas kuwi. Jasane ra karo-karuan, polah piye carane pengen uripe penak dihujat ra karo-karuan jare jual agama. Gundulmu ngono. Lho kae lho sing mbok hujati wayahe sing gaglak duwe rakyat kae lho. Kae sing tukang kuwi ora enek manfaate kanggo negara, malah ngerusak tatanane negara kuwi. Kae to wayahe sing kudu disikati yo kae, ngerusak tatanane negara. Kuwi kan dhuwit kuwi jatahe sampean-sampean ngono kudu asline. Cair apa utange sak pirang-pirang urung lunas ya gara-gara wong ora genah-genah kuwi to ngono lho ora mikir lho ngene iki lho mulane ngene iki yo kesel rumangsamu ora kesel piye lek sampean ra ngerti nek wis pencolotan kesel ning najan kesel aku ngrasake nikmat bahagia soalnya aku oleh kowe nek ora ngerti karepku mbok aja ndisiki ngono to aku oleh sedulur sakmene akeh aku oleh kanca sakmene akeh lha nek aku ora keluyuran tekan kene iki apa ya aku dadi kancane sampean ngono lho lho kanca karo dhuwit iki jelas luwih penting astagfirullahaladzim kok ngono ya mulane akeh tukaran karo kanca gara-gara geger karo dulur perkara ya Allah kanca karo dhuwit penting cobi sampean iki dhuwite misale akeh banget dhuwitmu tapi ra duwe kanca babar pisan uripmu ijen dhewean arep nggo apa dhuwitmu ya percuma dhuwit akeh lah tapi nek sampean kancane akeh najan ra ndek dhuwit sampean repot akeh sing nulung sampean susah akeh sing bantu wong kancane akeh nggih napa mboten nah berarti kanca karo dhuwit kuwi luwih penting sik tak balenane maneh mau kok wis waras ngono ngomong nggih umpama ki dhuwitmu akeh tapi sampean uripe dhewean ra duwe kanca ape apa percuma to mbok ngguruki awakmu percuma tapi sampean najan ra ndek dhuwit nek kancane akeh enak susah repot akeh sing nulung akeh sing bantu wong kancane akeh nggih napa nggih ha mulane kanca karo dhuwit kuwi luwih penting para edan-edan sekalian ingkang kula hormati kowe mau kok wis nrimo ngomong nggih ya umpama tenan kok kuwi ngeyel lah ya Allah milih ndi duwike saithik kancane akeh
ambek duweke akeh koncone sithik mulih ndi wis sakarepmu pokoke wis tak terangno wis arepmu nah wis supaya lah kula sampean nikmat ya aja mek nang donya tok, bahagia nikmat aja mek nang donya tok, rugi ya kudu donya akhirat. Soale nang donya ki ora sak teruse. Nang donya ki mek sedhelok ora suwe. Ngapunten niki wonten kabar tiyang mriki pun pireng napa dereng nggih. Sampeyan kabeh iki ape dipateni. Gelem ra gelem. Mboten ten mriki terus nang donya ki mung sekedap. Mula nek targete donya rugi. Wong mek sedelok ae. Yo kudu luweh prioritas, luweh pentingke sing selawase. Apa kuwi? Kehidupan akhirat. Bukan berarti ora entuk ngurusi donya, ya kudu. Tapi kanggo nggayuh kebahagiaan akhirat. Akhirat tujuan utama, dunia tujuan antara. Dunia itu untuk meraih kebahagiaan akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula nek wong sepuh nika nggambarno ngeten Bapak Ibu. Akhirat kuwi parine, donya kuwi sukete. Akhirat kuwi apane? Parine, donya kuwi sing semangat tuh sayang. Nek sama naras-narasen ngene iki ya aku sedilu ae kok. Akhirat kuwi apane? Parine, donya kuwi sukete. Sapa wonge tenanan le nandur pari, insyaallah bakal entuk panenan pari tur katutan suket. Leres napa mboten? Ora usah mbok goleki sukete katut-katut dhewe. Pokok nek muicir pari tenanan, pokoknya lehmu nandur pari tenanan, insyaallah panen pari katutan suket. Paham ora iki? Malah kadang-kadang sukete kokean sampe mbok babuti kok. Sapa wonge tenanan leh ngurusi akhirat, leh nglakoni akhirat, panen akhirate katutan donya. Donyane katut. Gambarane kados ngoten niku lho. Sapa wonge sing tenanan leh nandur pari, bakal entuk panenan pari, sukete katut. Akeh sukete aja kuwatir. Sapa wonge tenanan leh nglakoni akhirat, bakal panen akhirat, donyane katut. Aja kuwatir. Lah wong kok mung peten tengan nandur suket, urung karuan tukul suket kuwi. Pari ra bakal entuk pari nek sing ditandur suket. Ora ngira katutan pari. Pari edan apa piye? Paham? Lah wonge petentangan ngurusi donya. Donya urung karuan kecandak, akhirate nol putul, zong, kosong. Yes, tak baleni meneh, iki nek dibolan-baleni ora paham, wong kene iki ayu-ayu tapi pinter. Maksudnya pinter bantah. Wong ki nek tenanan nandur pari, mesti katutan suket. Wong kuwi nek tenanan nglakoni akhirat mesti katutan donya. Ra ngandel sampean ra percaya, silahkan adakan penelitian ilmiah. Bagaimana kehidupan dunianya orang-orang yang memprioritaskan akhirat. Wong ini nek tenanan nglakoni akhirat, donyane katut-katut. Contoh paling gampang, kiai. Loh. Kowe temen ana kiai peten tengan ngurusi donya, temen ya ana kiai golek bekicot, nyuluh kodhok. Lih,
nyantai donyane ndekne. Kiai-kiai nyantai donyane. Uripe ngurusi umat, fokus akhirat, tapi donyane katut sampai akeh sing ngiri. Kiai-kiai tinggal ini. Omahe apik. Kendaraane ya apik. Mangane ya enak. Bojone ya bandingno karo wong sing peten tengan ngurusi donya, njeleput kadang rupane ngantek kaya grogalan ngono ya ora gelem mikir akhirat, terus ora gelem salat ora apa, peten tengan mikir donya ora salat, sugihe urung karuan, nerakane mesti teko iki wonge. Halo? Paham nggih? Bapak Ibu para jamaah ingkang sanget kula hormati rahimakumullah. Kula jenengan diparingi contoh karo Gusti Allah. Diparingi contoh supaya uripe apik, bener, selamat mulya donya akhirat. Nah, contone niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang malam ini dihormat kelahiranipun, peringatan Maulid Nabi. Pokoknya Kanjeng Nabi niku karo Gusti Allah didadekno uswatun hasanah, teladan kebaikan dalam seluruh aspek kehidupan. Urusan nopo mawon kula sampeyan niki dikongkon nyonto dateng Kanjeng Nabi. Pokoknya kula sampeyan urip iki ya, mulai tangi turu melek terus nglakoni apa wae sampai turu meneh dikengken nyonto dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dadi rujukan wong Islam sak donya. Urusan nopo wae manut Kanjeng Nabi. Kita paringi contoh. Ana wong Islam salat subuh ngangge kunut, termasuk tiyang mriki nek salat subuh lak ngangge kunut nggih. Nah, niku nek ditakoni kena apa kok salat subuhe nganggo kunut, nyapa salat subuh kok nganggo kunut, jawabane manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek salat subuh ngangge kunut. Terus wonten tiyang Islam sing salat subuh mboten ngangge kunut, niku lek ditangleti nyapa nek subuh orang nganggo kunut, jawabannya ya manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek sholat subuh orang nganggo kunut. Jadi sing sholat subuh nganggo kunut manut Kanjeng Nabi, sing sholat subuh orang nganggo kunut ya manut Kanjeng Nabi. Mulane mbiyen nate gegeran kae, sing siji ngomong kudu kunut, jare sijine ra usah kunut, sijine ngotot sing bener kunut, sijine mau kalah sing bener ora kunut. Gegeran mbiyen. Alhamdulillah saniki wong desa Gandri Pangkur nggih niki nggih. Wis ora ana saiki gegeran perkara kunut, wong kene iki wis akeh sing ora salat subuh kok. Sing ape digegerno apa? Nek ulan Ramadan nika ulan poso nika ana wong Islam sing salat raweh 20 rakaat. Niku nek ditakoni ngapa kok 20 rakaat? Lho Kanjeng Nabi nek ulan Ramadan ini salat dalune 20 rakaat. Biyen dereng wonten istilah traweh zaman Kanjeng Nabi. Ya wis salat dalu ulan Ramadan qiyamul lail. Mulai wonten istilah traweh niku zaman Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi niku yen ulan Ramadan nindakaken salat dalu 20 rakaat. Ning ditindakake ten dalem mboten jamaah, mboten ten masjid. Khawatir Kanjeng Nabi mangke lek ditindakake jamaah ten masjid dados wajib kanggo umate. Wis Kanjeng Nabi pirsa, iki nek diwajibke kanggo umate ra ngira kuat apa maneh wong Gandri limang waktu dinyang. Lho, enek ngono ku karek loro subuh ora, zuhur ora, asar ora. Tapi nek isya karo magrib nang masjid melok salat. Dadi salate mek isya karo magrib, iki wong Gandri sing mereke obat flu, mixagrip. Mau salate mek isya karo magrib. Malah ono harusnya sehari 5 kali didadekno 5 hari sekali. Usolli fardhu subhi wal duhri wal asri wal maghribi wal isya'i kroyoan lillahi ta'ala ngono.
Ndah niyo 20 rakaat diwajibno. Ya akeh sing ora kuat. Nah, terus ana wong Islam sing salat tarawih 8 rakaat. Nyapa kok 8 rakaat? Ya mergo alasane manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek salat dalu niku mbah wulan Ramadan, mbah di luar Ramadan, ya 8 rakaat. Mulane ayo sing dewasa dalam menyikapi perbedaan, sing bijaksana. Aja mung gegeran, saiki akeh agama tinggo gegeran ora dilakoni. Ayo sing bijaksana dalam menyikapi. Gampang mawon kok. Sing traweh 20 rakaat. Kok jamaah nderek makmum sing diimami ya, nderek salat traweh, sing imami kok ming 8 rakaat rampung. Sampeyan kok 20 rakaat. Imame buyar yuk tambahi dhewe, tambahi 12 kan dadi 20. Apa susahnya? Lah sing traweh 8 rakaat kok nderek makmum ten ngene imam sing traweh 20 rakaat. Begitu imam entuk 8 minggat to. Beres to. Ana sing senengane mung nyalah-nyalahne. Apa kuwi wong NU kuwi nek traweh rakaate bener akeh 20 tapi cepete ram traweh kaya godak maling. Allahu akbar dolin tul-tul jadi guli-guli gendutut gobek-gobek cerekal tangi Allahu akbar dolin tul-tul jadi guli-guli gendutut gobek-gobek cerekal neh Allahu akbar dolin ben tul-tul jadi guli-guli gendutut gobek-gobek cerekal tangi maneh Allahu akbar dolin ben Allah tul-tul jadi guli-guli gendutut gobek-gobek. Traweh ramutu ra kualitas akeh tapi cepet apa Muhammadiyah yang ngono setahun pisan traweh mek 8 ra niat salah kabeh kuwi sing bener aku iki lho nek aku kan netral ra usah traweh wong sampel ya wis pokoke ngeten urusan napa mawon manut Kanjeng Nabi sampai nganggo sandal lho Bu kon manut Kanjeng Nabi lho nggih. Pokoknya mulai tangi turu melek sampai mapan turun manut Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi lek nganggo sandal? Ayo ditiru. Kanjeng Nabi lek nganggo sandal yang dipakai kaki kanan dulu, yang dimasukkan maksudnya sing kiwa nyusul keri. Nek nyoplok kiwa dhisik sing dilepas, kanan nyusul. Ayo ditiru wong gandri. Sampe nek nganggo sandal ngono, blosokno sikile sing tengen sik, sret baru sing kiwa. Kowe nek nyoplok kiwa sik, sret baru sing tengen. Orang mek nganggo sandal tok, termasuk nganggo BH. Duh, iya Bu. Pokoknya nganggo pakaian apa mawon sunah tayamun mendulukan yang kanan. Sampeyan nganggo BH ngono, lebokno tangan tengen sik, sret. Baru tangan kiwa, sret. Terus diarakno mengguri, sret. Terus dicantolno, sret. Ngono. Engko nek nyoplok tetel, sret. Maju, sret. Coplok sing kiwa sik, sret baru sing tengen sret terus dicentelne kuwi sing tukang nyolongno kono kuwi demikian pula nganggo kathok blosokno sikil tengen sret baru sing kiwa sret terus diunjukno sret puter. Engko nek nyoplok plorot sret coplok sing kiwa sik sret baru sing tengen sret terus kok dibuang wes dahar manut Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi lek dahar ayo ditiru. Kanjeng Nabi niku nek mboten ngelih tenan. Wong kene ngarani ngelih napa lesu? Luwe. Nah, Kanjeng Nabi niku nek mboten luwe tenanan, mboten dahar. Lah nek wong gandri najan ora luwe mangan ngono pengajian ambek mangan kae wong kae. Aku lek pertentangan ra karuan kok kono. Ayu ngeragas. Kanjeng Nabi lek nuju dahar
Sakderenge wareg sampun mandeg. Lah nek wong gandri najan wis wareg ra mandeg-mandeg, apa maneh mangan enak. Nggih napa mboten? Yo ngono kuwi sing nggarai penyakit. Coba dahar iki jenengan lek purun manut Kanjeng Nabi dijamin nikmat, dijamin sehat. Pripun Kanjeng Nabi lek dahar? Jangan makan sebelum benar-benar lapar. Mesti nikmat. Wong benar-benar lapar. Walaupun menunya sederhana, tapi karena benar-benar lapar mesti nikmat. Dan berhentilah makan sebelum kenyang. Mesti sehat karena tidak berlebihan. Saniki kathah penyakit gara-gara panganan. Wong sampean nek periksa ten ngene dokter ngoten nika, biasanya terus dinasehati mbek doktere, ampun dahar ngeten, ampun dahar ngeten, mboten angsal mangan niki, mboten angsal dahar niki. Nggih napa mboten? Mergo penyakit kuwi sebab kakean. Rasulullah itu kalau makan sedikit dan sedikit. Yang dimakan sedikit, cara makannya sedikit. Kanjeng Nabi ku lek dahar sithik tur sithik-sithik. Lah nek wong gandri mangane akeh tur akeh-akehan. Paham apa ora to iki wong-wong iki? Kanjeng Nabi ki lek dahar, Bu, sithik terus carane dahar sithik-sithik. Makanya diriwayatkan Rasulullah kalau makan pakai 3 jari. Ini ibu jari, ini jempol, terus jari telunjuk, terus iki. Nah ini yang harus kita contoh, ini sedikit dan sedikit-sedikitnya. Nggak harus pakai 3 jari. Kalau memungkinkan bisa pakai 3 jari bagus, afdol. Tapi nek mboten saged ora kudu. Kanjeng Nabi pakai 3 jari. Nggih, sing didahar kan daging, kurma, roti. Penak nganggo driji telu. Lah sampean mangan soto umpamane. Nek nganggo driji telu, soto sak mangkok iso 3 wulan ra ngentekno sampean. Nek iso nganggo driji telu, nek ra iso ya ora kudu driji telu. Sing penting sithik tur sithik. Ngono. Dadi nyonto Kanjeng Nabi niku ana sing kudu persis. Artine mboten asal ditambahi, mboten asal dikurangi, mboten asal dirubah. Kudu plek padha persis. Tapi ono sing situasional ki maksudnya nggih ndelok-ndelok. Oh, apa wong kene lek ngarani ndelok-ndelok niku? Deleng-deleng situasine. Kaya niki mau. Nek iso iya, nek ra iso piye? Paham apa ora to iki? Ngono kuwi. Pakaiane Kanjeng Nabi jubahan, Pak. Jubahan surbanan. Wong kene arep tiru jubahan surbanan monggo, tapi ndelok-ndelok, deleng-deleng. Ngono lho. Nek sampean salat Jumatan, sampean salat jamaah jubahan, oke apik. Menek klopo jubahan. Kowe urung entuk klopo, ya klopomu dhewe loro meletus karo kowe. Iso-iso pikulane puklek. Dadi polisi jubahan. Ini sunnah Rasulullah pakaiannya jubahan. Akhirnya Pak Kapol saiki anggotanya diinstruksi wajib jubahan kabeh sesuai dengan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ayo ora iso nggodak maling. Malinge ucul polisine nyosop keserimpung jubah. Pakaiannya polisi wis ngono kuwi wis ala Rasulullah. Pokoknya pakaian ki nutup aurat, suci, sopan. Model terserah. Penting nutup aurat, suci, sopan. Ngono lho. Delok-delok ngono kuwi. Wis muga-muga paham. Kanjeng Nabi lek badhe dahar ndonga kanggo apa? Supaya daharan kuwi dadi kekuatan, dadi penyemangat ibadah, terus supaya daharan kuwi bebas teko penyakit. Nek didongani niku kuman-kuman, virus, bakteri, bibit-bibit penyakit lumpuh. Sampeyan ora kok mangan wis ora ndonga, emplak. Mulane lagi mlebu ya cret. Lagi mlebu cret. Enek wong angger bar mangan iki langsung mluwayuna WC cret ngono. Enek iki wonge rada lemu wonge. Ndonga supaya panganan kuwi dadi kekuatan. Apa ki aku disurati panitia paling kon ngemis.
infak untuk kegiatan PHBI nggih mangke sekedap insyaallah mangke. Dadi nek badhe dahar niku ndonga supaya napa daharan niku dadi kekuatan barokah terus bibit-bibit penyakit niku saged lumpuh ngoten lho Bu. Nggih? Ayo ditiru. Turu nyontok Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi lek sare? Kanjeng Nabi lek badhe sare wudu. Jadi sare niku kondisine suci saka hadas. Ayo tiru nek ape turu wudu. Dene engko pas turu kok batal kan yuk di luar kendali kita toh. Yang penting ape turu wudu. Nah pas turu kok tit tut tet tot prot. Wis ora urusan. Pokoke ape turu wudu. Engko pas turu kok tit tut tet tot prot. Kok tit tut tet tot prot lah kan suara entut. Itu tergantung ukuran bokong. Bokongnya cilik tipis ya tit. Bokongnya tanggung ya tet. Bokongnya kandel lombok gede. Terus Kanjeng Nabi nek badhe sare niku zikir ndonga, zikir ndonga, zikir ndonga ngantos sare. Nek iki mboten usah diulangi wong gandri insyaallah. Nggone santri kok. Wong kene iki mesti nek arep turu ya zikir ndonga, zikir. Malah kula pireng kabar wong gandri iki nek ape turu do mutolaah, do ndres kitab. Nggih. Kitabnya namanya Fathul WhatsApp, Raudatul Facebook, Kifayatul Instagram, karo Nihayatul TikTok. Mulane ibu-ibu gandri iki nek turu do ngeloni HP. Nganti ora kober ngeloni. Ya tiru sak sagete. Nggih? Kanjeng Nabi nek sare ala jambihil aiman mustaqbilal qiblah, miring kanan hadap kiblat. Ini cara mriki berarti kepala di utara, kaki di selatan, miring nengen. Terus telapak tangan kanan ki nggo bantal pipi tengen, telapak tangan kiri tumpangno dhuwur pupu kiwa. Mulai mapan nganti tangi mboten berubah posisine. Soalnya Kanjeng Nabi nek sare gak tau suwe. Wong gandri iso tiru mapane. Tengah-tengah turu ya malang megong ra karo-karuan. Ini mapane iso miring tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan nggo bantalan pipi tengen ngene. Ya meskipun pakai bantal tetep telapak tangan nggo bantalan. Sing kiwa tumpangno dhuwur pupu kiwa. Bareng tengah-tengah turu wis. Sing jebablah matang-matang. Mekangkang. Wis ra karo-karuan. Tangan iso munggah tok Gunung Kelut, Gunung Bromo. Tangan sijine blakraan sampai hutan Jawa Tengah. Ya Allah, Masya Allah. Lah wis ngene saiki. Wong kene iki ora ngerti saiki hitungane ku per menit. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok dadi contoh? Sebab nomor siji Kanjeng Nabi kuwi menungso. Kula sampean iki menungso dikongkon nyonto menungso pas. Lah menungso kok dikon nyonto malaikat, saged mboten? Ya ora pas wong alame beda. Mulane salat jamaah kae imame menungso, makmume menungso. Jawab tuh sayang. Salat jamaah itu kan makmumnya manusia, imamnya juga. Mulane pas. Coba misalnya salat jamaah imame malaikat. Wong gandri kene nek jamaah Isya nang masjid, sing imami malaikat Jibril, ya kemeng kae. Rakaat pertama bar Fatihah maca Quran khatam ping 7. Rakaat kedua bar Fatihah khatam Quran ping 5. Iya geblak kabeh makmume. Lah imame yo kuat, imame ora duwe kesel. Sampeyan tahu petuk malaikat Jibril pijet pegelen. Mongko ya pengajian ini iki pas to. Jamaah manusia sing ceramah yo. Lah, bayangno enggak sampean misalnya ki pengajian ki jamaah manusia sing ceramah malaikat Israel. Urung salam wis buyar wong-wong. Lah nek malaikat iki ora duwe bapak, ora duwe ibu, kan beda to.
wal malakul ladzi bila abin wa la aglala syurba wala nauma lahum. Malaikat wi tanpa bapa tanpa biyung, ora bapak ora ibu. Malaikat wi ora mangan ora ngombe ora turu. Dadi umpama iki sing ceramah kok malaikat, panitia ra usah bingung mikir berkat, ra usah nyawisi konsumsi, ya ra usah nyangoni, mergo malaikat ora butuh kuwi. Lah pengumuman panitia sing ceramah niki sanes malaikat. Dadi ya nyawisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, terus Kanjeng Nabi niku manungsa, kula sampeyan yo manungsa, mulane pasti ngokon nyontoh Kanjeng Nabi. Tapi ora kaya umume manungsa. Soale Kanjeng Nabi istimewa. Ini kalau bocah-bocah kaduran biasanya lah Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari Muhammadun basyarun. Nah, terus ini kok Nabi Muhammad itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu istimewa. Kayak contoh ki, sebagai manusia Kanjeng Nabi ya manusia 100%. Rasulullah itu manusia, tubuhnya manusia, karakternya manusia, sifatnya manusia, manusia. Kanjeng Nabi ini ku ya dahar, ya ngunjuk, ya luwe, ya ngelak, pancene manusia. Kanjeng Nabi ini ku ya melek, ya sare, pancene menungso kok. Kanjeng Nabi ini ku ya kerja, untuk bertahan hidup ya kerja. Untuk mendapatkan maisha, untuk mendapatkan rezeki, Kanjeng Nabi yo kerja. Kanjeng Nabi sik cilik kerja, buruh angon wedhus. Kerja. Mulane mboten bener ya umat Kanjeng Nabi nggak mau kerja yo nggak bener. Apa maneh wis duwe bojo, duwe anak, duwe tanggungan ora gelem kerja. No masjid ae, salat itikaf zikir wiridan, salat itikaf zikir wiridan ora gelem kerja. Mulai tekan omah disengap ambek bojone. Ora usah mangan sego. Nek luwe ngemplok beduk kae. Pengen duit ya kerja, Pak. Halo? Ora gelem kerja, pengen entuk duit kok sila. Wiridan muter tasbih. Wer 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 wer. Sulastri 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 sulastri. Wer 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 wer. Sumiyati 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 sumiyati. Wer Sundari Sundari Sundari. Wer Sunarti Sunarti Sunarti. Wer Sumarni Sumarni Sumarni. Wer wer wer. Sulikah Sulikah Sulikah. Wer Supiah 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 Supiah. Ya kaliren kae. Nggih, Kanjeng Nabi niku ya sehat, ya tahu sakit. Nabi kok loro, ya ora trimo loro. Kanjeng Nabi ya sedo meninggal dunia, manusia. Ya Kanjeng Nabi ya tahu sakit. Supaya nggo contoh kanggo umate. Kanjeng Nabi niku nek sakit ya ndonga nyuwun sehat yang Allah, minta kesembuhan kepada Allah. Terus ikhtiar ya tombo ya berobat. Lah umat Kanjeng Nabi sing apik ya ngono, nek sakit ndonga nyuwun sehat dateng Gusti Allah ya kudu gelem tombo berobat, aja mek pasrah tok ora gelem tombo penyakite wis parah. Penyakit gaweane Gusti Allah, waras sing gawe ya Gusti Allah, golek Gusti Allah gawe waras ya waras, ora usah tombo padahal penyakite wis parah, insyaallah mudar. Halo? Lho Kanjeng Nabi perang yo tahu kalah. Yo pancene digawe contoh ambek umate. Rasulullah niku memang tulodo kok. Disetting ngoten karo Gusti Allah, iki perang iki kalah. Lah perang Uhud kan kalah. Rumangsane sampean pengen nabi terus ra tau kalah ngono. Perang. Dige ngono karo Gusti Allah. Iki dirungokno apa ora to aku iki? Lumrah. Sampeyan latihan sabung sak koncone kalah ya lumrah, kok njaluk menang terus. Pendekar anyaran ae kok njaluk menang ae. Lih, Kanjeng Nabi niku
perang nggih nate kalah. Perang Uhud pancen didamel ngoten. Ya Allah. Bu, Bapak, Kanjeng Nabi nek perang niku ya pakai alat perlindungan diri, pakai baju besi. Kenapa? Karena enggak ada jaminan kebal senjata. Lha sampean sik kelingan to. Kanjeng Nabi dakwah nggone daerah Thaif, ajak-ajak iman. Dibandemi watu karo wong kafir-kafir kae, ya bendol-bendol, Pak. Tubuh Rasulullah yang merempul-merempul, dibandem watu, kena bandem watu ku ya wah ya bendol-bendol, berdarah-darah tubuhnya Rasulullah. Mulane lek enek wong gandri kena bandem watu diyel kok merempul getien, aku yakin wong kuwi jelas ummate Kanjeng Nabi. Rungokno pendekar-pendekar kuwi. Rumangsane sampean nek wis belajar ngene iki terus dibacok ting ngono. Kanjeng Nabi ku dige contoh kanggo umate. Hoi. Lah nek wong gandri diantem watu gedhi banget watune. Pure watune remuk wonge meringis. Paling kuwi umate limbat. Nah kaya rumangsane sampean bocah-bocah sing wis pendekar-pendekar iki setrum listrik terus ora apa-apa. Ya kejet-kejet. Hoi. Nek menungso kok. Nah, mulane ngene iki belajar apa kuwi jenenge persilatan kuwi ora kanggo tukaran. Mboten, kula yakin kok pendirine, pengasuhe, pelatihe niku kanggo mbagusi ati, mbagusi jiwa, kanggo ngraketke seduluran. Ngono, kanggo perjuangan. Ngoten niku lho. Halo. Wis perguruan apa wae kanggo perjuangan. Wis do paham kok. Lho Kanjeng Nabi niku ten gene perang nggih dijaga karo pasukan, sahabat-sahabat yang mengawal Kanjeng Nabi wonten Turathun Nabi, pasukan pengawal khusus Kanjeng Nabi niku kepalane namine Zubair bin Awam niku. Dadi nek presiden niku nggadah pas pampres, pasukan pengamanan presiden, Kanjeng Nabi yang nggadah pas pamnap, pasukan pengamanan Nabi. Kiai duwe pas pamki, pasukan pengamanan kiai. Sapa? Banser. Le, nek presiden kae dikawal TNI, Tentara Nasional Indonesia. Kiai yo dikawal TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Lah, ngono. Banser. Makane padha dorenge. Sing ra padha ki bayarane. Loh, malah bintangnya akeh Banser karo TNI. Banser bintangnya 9 kok. TNI ki paling akeh bintangnya 4 kuwi jenderal. Mentok 5 jenderal besar. Kuwi sak donya mek pira? Banser bintangnya 9 sak dhuwure obat ngelu. Obat ngelu bintang 7 mekan. Duh. Ijen Pak Dan Ramil, malah nek cara sejarah umure tuwek Banser karo TNI. TNI polisi lo laire lagi kapan? Leh, iki sepurane Pak Kapolsek Pak Dan Ramil iki sejarah kok. Lho TNI iki lagi 80 tahun iki ulang tahun ke-80 Oktober iki. Nggih Pak Dan Ramil nggih. Lah iya 45 lagian TNI. Banser tahun 1935 1937 wis dadi pasukan, wis melu perang mengusir penjajah kok. Ngono. Dadi Banser iki kakake TNI. Ngono, mula seragame amoh-amoh kae wis lawas wong kakake kok. Dadi Pak Dan Ramil iki TNI nek petuk Banser kudu hormat kakak. Ngono.
Ya mergo kakak ngalah moh nampa bayaran, bayarane ben dipek adine. Diomongi kok. Lah iya. Loh, Kanjeng Nabi manusia kok. Ya nikah Kanjeng Nabi, enggak ada garwa, enggak ada putra putri. Kanjeng Nabi nggih nate di gondoki bojo. Lho Kanjeng Nabi lu tahu di gondoki bojo. Apa maneh Kanjeng Anwar Zahid. Nek rumangsamu nek wis dadi ngene iki terus ora tau diomeli bojo. Lek rumangsamu wong wedok ki nek wis dadi bojone kiai terus mesti api. Sabar, manut, neriman, sholihawah, ora tau ngambek, ora tau ngomel. Iki lho korban iki. Kok ini ora curhat wong kenyataan kok. Lah Kanjeng Nabi lek pas ngoten niku pripun? Misale garwane kok kudu nesu fa'adhara batisaman latifan, Kanjeng Nabi menampakkan senyuman lembut. Lho Bapak, lek wong wedok ngomeli senyumi, Pak. Bojomu kok edak ya. Beres. Soalnya wong wedok ngomeli ora kena tuturi, Pak. Tuturi malah rusak. Wong wedok cereweti kaya penyakit gudik. Dikukur malah roto. Jarke ae sak enteke baterainé. Wis baterainé entek mandeg grek jawab sithik sadaqallahul azim wis ngono. Pun Kanjeng Nabi manusia tapi tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Sebagai manusia Kanjeng Nabi keringetan, wong gandri manusia yo keringetan tapi beda keringete. Keringete Kanjeng Nabi wangi, padahal zaman niku dereng ngenten parfum. Keringete Kanjeng Nabi wangi, nggo rebutan. Nek keringete wong gandri super kecut. Kena nggo bumbu jangan asem. Kanjeng Nabi nggih tetoya kencing. Wong gandri yang nguyuh tapi beda. Kencingnya Rasulullah nggak ada baunya, nggak ada bekasnya. Begitu keluar lenyap ditelan alam. Nek uyuhmu pesinge fitini wa dunya wal akhirah. Pemane bengi bar mangan pete, bar mangan jengkol. Wis kadung ndoprok kae yes. Bar yes isih ana suarane. Ora apal piye wong penelitian kok. Lek wekmu ya cur keracak-keracak kayak muntuk-muntuk ngono kae. Kanjeng Nabi manusia punya ludah, sampean yo menungso yo ngidu, ning idune beda. Idune Kanjeng Nabi obat, mujarab, tombo. Idumu Elingan sampean pas peristiwa hijrah nih kok. Kanjeng Nabi meninggalkan Mekah menuju Madinah, didampingi sahabat karibnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dikejar-kejar orang kafir, mau dibunuh. Bersembunyi di dalam goa, dibersihkan goanya, lubang-lubang di dinding goa ditutup semua, khawatir nanti ada binatang berbisa. Tutupi kabeh lubang-lubang. Istirahat, Sayyidina Abu Bakar Siddiq duduk bersandar di dinding goa, Kanjeng Nabi tidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq saking capeknya. Ketika Rasulullah istirahat itu, ternyata ada satu lubang di dinding goa yang lupa kelewatan boten ditutupi, dan dari lubang itu keluarlah kepala ular yang berbedunduk bermuntup-muntup. Niki Abu Bakar Siddiq saking takzime mboten wantun gugah Kanjeng Nabi sing sare dan enggak mau bergerak takut ganggu istirahatnya Rasulullah. Cara sampean piye? Tangi ulah mesti ra ngono. Apa yang dilakukan Rasulullah? Refleks lubang itu tutup pakai tangannya, plek. Ini loh kesetiaan murid kepada guru, adabnya santri kepada kiai, etikanya murid kepada guru, siswa kepada gurunya.
tutup tangan plek. Lah wong kula pengen metu bolongane ditutup, nyokot cedet. Ular berbisa, racun menjalar, bisa menjalar. Abuh tangan Abu Bakar Siddiq, bengkak, membiru, pucat, tubuhnya gemetar, menahan sakit yang luar biasa. Lorone ram, soalnya sing nyokoti ulone gede, ula Arab. Yo gede ula Arab, ya ula gandri cilik ungkil-ungkil. Ula Arab. Ngoten niku Abu Bakar Siddiq sak panggang ngempet ae. Keringat bercucuran, lah ada keringat Abu Bakar Siddiq yang netes ke wajah Kanjeng Nabi. Terbangun Rasulullah, dipandang sahabatnya pucat, tubuhnya gemetar, ditanya, kamu kenapa? Enggak apa-apa, ngempet soalnya. Saya tetap menutupi tangannya. Kamu sakit? Enggak. Kamu takut? Enggak. Kamu berat meninggalkan Mekah? Enggak. Lah kok pucat, gemeter kenapa? Akhirnya ngaku wong didesek. Iki lho Jagatullah. Pegang sama Rasulullah, diludahi, cuh, sembuh seketika. Idune Kanjeng Nabi obat. Coba idumu. Salah ndekek dadi perkara. Ha nek ra ngandel sampean ngidu dekek nang ngarepe Pak Kapolsek. Ra mulih kowe. Ya, ngidu dekek nang ngarepe sing ireng-ireng kuwi. Nyonyor kowe. Salah ndekek iso dadi perkara nek kita. Betul? Orang ngerti loh kadang-kadang pas melaku, orang ngerti lek teko mburi ana wong. Lah kok ngidu gede. Terus plek kena raine. Musuhan tekan anak putu. Gara-gara salah ndelek itu. Padha wonge tapi beda. Karena Rasulullah istimewa, Rasulullah mampu memberikan keteladanan yang sangat prima. Apa keteladanannya? Rasulullah itu kalau memerintahkan sesuatu, beliau adalah pelaku pertamanya. Apa yang diperintahkan, Rasulullah yang mengerjakan pertama kali. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua yang aku perintahkan kepada kalian. Jadi Kanjeng Nabi lek merintahi, Kanjeng Nabi nglakoni dhisik. Rasulullah merintah qiyamul lail, Rasulullah merintah tahajud. Sepanjang hidupnya Rasulullah nggak pernah meninggalkan tahajud. Bahkan tahajud bagi Rasulullah wajib hukumnya. Kita kan enggak. Ngongkon tok orang lakoni. Enten mboten ngoten niku. Halo? Ayo sholat tahajud. Ayo sholat dalu nek pengen diangkat derajate mulya donya akhirat. Sing ngomong dhewe ra tahu tahajud. Wonten napa mboten? Wonten apa mboten? Wonge teko? Endi wonge? Lho Kanjeng Nabi ki lek merintah rukun, ayo sing rukun. Kanjeng Nabi paling rukun. Karo sapa wae. Dengan yang beda agama, dengan yang beda akidah, rukun. No Mekah, no Madinah. Kanjeng Nabi niku ya sekelilingnya Kanjeng Nabi nggih wonten sing Nasrani, Yahudi, Majusi, semua dirangkul diapiki kabeh. Bahkan kok lara dijenguk sama Rasulullah, bawakan oleh-oleh, gawake jajan. Sami wong gandring nggih ngoten nggih. Pret. Lah wong beda sithik ana lara ya ora gelem niliki. Mbak jere etane omah sampean lara, ya wis ana seminggu. Lah sampean wis niliki, ditiliki malah salah paham. Wira padha karo ngene-ngene iki. Tanggane lara ora niliki. Wonten apa mboten? Enek saiki wonge kipas-kipas. Langsung diselehno kipase. Kita itu kadang-kadang beda pendapat dikit aja nggak mau rukun. Gesekan dikit tukaran. Itu bukan ajarannya Kanjeng Nabi. Maaf. Kanjeng Nabi merintah sodako, Kanjeng Nabi paling lomo, paling ahli sodako. Ora ono sodako kaya Kanjeng Nabi lomo ora ono. Rasulullah itu kalau bersedekah seperti angin yang berhembus. Ora ono sendat-sendate. Nyes, ora ono sendat-sendate.
Ambok kedang-dangan tembok munggah nyes. Lah nek wong kene sedekah kan modele nyendat-nyendat. Nyemplungi kotak amal ya karepe 2000 keliru 50.000 nek lenger-lenger sampai 3 minggu kok. Nah, coba iki kok sedelongkas panitiane keliling mbuktekno lek jenengan iki sok bakal dikumpulne karo Kanjeng Nabi. Pengen saged kumpul kali Kanjeng Nabi mboten? Kok ora patek pengen ketoke, pengen saged kumpul kali Kanjeng Nabi napa mboten? Saged wong rencanane ngono pancene. Pancene rencanane kula sampeyan ape dikumpulno ambek Kanjeng Nabi. Tapi syaratnya kudu setel akhlake ambek akhlake Kanjeng Nabi. Lah nek akhlake ora padha ambek akhlake Kanjeng Nabi, ora connect. Mboten saged kumpul wong ora setel. Lah Kanjeng Nabi niku lomo. Mulane ten gene lawange swarga niku wonten tulisane anti muharramatun 'alal bakhil wa 'ala mani'iz zakah wa 'ala dayyus. Surga kamu diharamkan dihuni oleh orang bakhil, wong pelit, wong medit. Ya titeni Bapak Ibu, besok mbok menawa sampean kok sida ana swarga, mbok menawa sida. Lah ya muga-muga sida. Niku benjing enten tulisan ngono kuwi. Dadi wong niku mbok senajan pinter kaya ngopo, ibadah kaya ngopo nek medit ora iso mlebu swarga. Niku undang-undange Gusti Allah kok. Sing medit krasa iki. Krasa sing medit. Ayo coba niki misalnya kok panitiane keliling ya. Sampeyan iki nggo dhuwit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Sing sampean cemplungno sing pira? Ya Allah kok iso kompak ya. Saiki tak tekoki. Sedekah 2.000 karo 10.000 ganjarane kathah pundi? 10.000. 10.000 kalih 20.000 ganjarane kathah pundi? Alhamdulillah waras. 20.000 kalih 50.000 ganjarane kathah pundi? Nah, 50.000 kalih 100.000 ganjarane kathah pundi? Nggih, waras. Sampeyan milih ganjaran sekedhik napa kathah? Pilih ganjaran sithik napa kathah? Heeh, waras. Lah iki engko panitiane keliling. Sampeyan ki ana dhuwit 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Rencanane sing arep sampean cemplungne pira? Mau kok wis waras ya. Kok balik maneh. Pengen ganjaran sithik napa kathah? Milih ganjaran sithik napa kathah? Nah, sedekah 2.000 karo 10.000 ganjarane kathah pundi? 10.000 kali 50.000 kathah pundi? 50.000 kali 100.000 ganjarane kathah pundi? Milih ganjaran sithik napa kathah? Lah engko ki panitiane keliling rencanane nyemplungi pira? Para edan-edan sekalian, muga-muga diparingi waras. Monggo panitiane, monggo panitia. Ayo tolong Bapak Ibu siapkan infak terbaiknya. Nggih, monggo mangke dilajeng terus bagi-bagi sarung cap. Monggo jenengan panitia, monggo kanca-kanca panitia, sederek-sederek panitia. Matur suwun, kula makili sederek-sederek panitia ngaturaken jazakumullah ahsanal jaza dumateng para jamaah ingkang sampun menyisihkan sebagian rizki amanah saking Allah kangge pelaksanaan acara wonten ing wekdal dalu punika. Pun aku saiki tak bagi-bagi. Ayo sapa? Jenengan pun nate dereng, Pak? Sampun, bapak niku sampun eling kula. Mundi sing dereng, ayo. Ya wis iki sing lemu kae, sing lemu, heeh. Nggih, monggo. Sing anak-anak wis do turu kok ya mene. Wonten mriku mboten napa-napa, Ibu. Mas operator wonten mic wireless mboten? Nggih, mangke mike diaturke mriku Ibu. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Niki wau Jawa nggih. Alhamdulillah diparingi rahmat. Nggih. Ya, salam riyen. Assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Ibu Sugiyaton. Oh, berarti mau katut Sugiyaton. Dalemipun Kula Madiun, Mbah. Loh, Madiun. Kecamatan Sawahan. Sawan. Nggih. Oh, lha niki caket kalih Sawan mriki. Tebih. Celak Mboten. Kula wau nitih Gapsun. rombongan. Nggih. Napa kok ngacung jenengan? Nggih kula kan nek abah nganten pengajian kan kula mesti hadir. Sampun ping pinten? Kula pun ping boten keng diitung. Mboten kenging dihitung. Berarti mulai mbiyen ponan. Nggih mboten tapi pun wong salwangsul Pak kula direwangi Jawa-Jawa nggih hadir. Ngerayu. Nggih, jenengan teng rombongan iki lho. Rombongan. Nggih, Tiang pinten rombongane? kula wau tiyang songo. Bayare pintenan niku? Kadang-kadang nggih mboten bayar, Bah. Niki wau nggih mboten bayar. Nggih, mengke nek tebih kadang nggih ngijoli bensin. Oh, ngoten mawon. Ya alhamdulillah berarti kula mboten usah ngijoli. Lho kan mboten bayar. Nah, tapi pamit kali bapake nggih. Kula mboten gadah, Pak. Ya Allah, ngapunten. Mboten gadah napa nate gadah sampun kapundhut? Sampun kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih, ditungake. Nggih wis ngenteni wisan. Nggih, mboten tobat dongakne ra tutuk lak momong anak putune. Lah nggih. Mosok mboten purun dinteni bapake? Nggih kersa tapi benjing mau. Putrane pinten? Kula putrane kalih. Kalih. Sampun kagungan wayah. Sekawan. Lho ya, putrane kalih wayahe sekawan. Masya Allah. Saniki sing nderek jenengan putrane sing mbajeng napa sing nomor kalih? Sing nomor kalih. Sing nomor kalih. Sing mbajeng ten pundi daleme? Nggih anu. Enten liya diusun ngaten. Oh ngoten. Remen nggih lek enten pengajian kados ngeten iki. Nggih remen. Nah niki enten keluarga persilatan apa iki mau jeneng Ki Ageng Pandanalas ndamel pengajian ngeten iki remen nggih. Remen. Remen wis saniki sebagai warga masyarakat harapane panjenengan untuk pemerintah wis kersane dipirengne karo pemerintah. Nggih. Kepengine piye? Napa niku sing rukun, damai, kalih sandang pangane makmur, mboten larang-larang ngoten lho, Bah. Wis muga-muga dirungokno karo presiden nggih. Mumpun larang-larang niki curhatane rondo. Pun kula pun sejak umur 28, Bah, dugi sakniki. Sejak umur 28 dugi sakniki. Masya Allah. Sakniki pun 60 lebih. Loh, istri setia iki jenenge. Nuwi lho, kowe sik duwe lirik ngono. Masya Allah. Nggih ampun, Bu. Jenengan ngacung kok. Saged napa niku nyanyi? Solawatan. Oh, solawatan. Nggih, remen solawatan. Berarti lek enten solawatan nggih ndugi. Nggih, yasinan solawatan. Yasinan, solawatan, nggih leres niku, mumpung durung diyasinke. Kayak wong-wong kae ora gelem yasinan, ora gelem solawatan, mbuh dadine piye kae. Ayo gek ndang solawatan ayo. Tapi nggih ra didredeg, Bah, kula. Ngopo kok ndredeg? Lah biasane kula nek pengajian mesti ten wingking lho, Bah. Lah niki wau kok saged manggen ngajeng. Nggih kula ndruntul mawon wau. Nyapa kok diewangi jeruntul-jeruntul. Ngene kanca-kanca kula nggih. Ngoten kula. Oh, ngono rene. Nang ngarep ngono. Seneng nek ning ngarep ini. Biasane ten mburi ngoten. Nggih. Oh, nek wong mburi ya ketok cilik. Lek gak ngono ningali layar nggih. Terus nek erek karo kula ngeten iki perasaane piye? Ndredeg. Kula nggih remen. Sapa muni anyep mau? Nggih. Nggih, remen sami kula nggih remen. Kula niku pengen deket sama siapapun kok. Bener, apalagi sama kamu. Nggih, pengen deket dengan siapapun. Sae kalih sinten mawon. Oh niku akhlake Kanjeng Nabi kok. Kalih sinten mawon kan sae.
Ayo gendang selawat ayo. Allahumma sholli. Aja mbok guyu kowe, kok mbok guyu amploh-amploh. Iki. Heeh. Kasriri zalimin bidzalimin. Dibaleni Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, niku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ngoten sekote. Lah kula ndredeg. Aja ndredeg kok, ora sida dikai sarung nek ndredeg kok. Terokne kula Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aksiri zalimin bidzalimin. Meleh dibaleni Allahumma sholli ala Muhammad. niku wonten sayyidinae Bu. Allahumma seto samane nek diulangi melok kok nggarahe. Diulangi iki dipirengno riyen nembe ditirokke. Tirokke nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus. Wa kasriri. Kok wa kasriri to? Wa kasriri. Rungokne. Wa ashghili zalimin bil zalimin. Ayo tirone. Wa kasriri. Kok wa es lilin to, Bu? Wa ashghilil wa ashghili wa ashghil ashghil Aslil. ashghil As ashghil Gil. ashghil Dil. kil Gil. Askil. menggigil. Ayo menggigil. Menggigil. Wa ashghil Wa askil. wa ashghil Wa askil. g Wa askil. menggigil. Wa askil. Menggigil. Menggigil. Wa ashghi wa ashghilil. Wa asgilil. Ayo baleni Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus Wa aksiri. wis liyane timbangane kuwi ra iso liyane. Nambah bingung kuwi. Sing saged mawon sallallahu ala Muhammad ayo sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. pun cekap sampun cekap. Pokoknya sholawat sak sagete sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wis sak kata-katae lek sholawatan nggih. Isoe kuwi ya kuwi nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Isone napa niku wis diwaca sak kata-katae nggih. Paling gampang niku sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih pun nyuwun sarung mboten? Nggih. Sarunge cap napa? Mangga. Nek mangga langsung apal pokoke. Gendang paringi kuwi paringi. Terus Mas. Kata-kata ayo sering mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Enggak pakai sarung mangga. Enggak bahaya ta? Enggak pakai sarung mangga, kelihatan mangganya. Sarungnya dipakai
mangganya dimakan. Pokoknya nyanyi pareng wes. Wes. Aduh. Aduh. Wes. Cowar cair. Ayo mana satu lagi, mana? Anak-anak, ayo sini nak. Anak kecil. Tersuwun, Mbak. Iki sing pengen anake apa mboke to jane iki? Kadang kula niku mesake nek bocah terlalu dipaksa niku. Genane ana sing nangis tenan kok. Jajal tak wedekne nangis apa ora cah iki. Kapan nangis yo buane pancene sing ra beres. Cah sakmene golekne pekayaan. Ayo ini dipegang mic-nya. Ayo hadap sana sayang, ayo salam dulu sing banter, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu keselak ya? Nggak boleh gini, harus ngomong. Kamu keselak? Pakai mic sayang. Enggak. Nah kok assalamualaikum warahmatullahi kok gitu, keselak ya kamu? Mau minum dulu? Enggak. Mau minum dulu? Enggak. Yang nyuruh kamu naik siapa? Sendiri. Bener. Namanya siapa? Hanifah. Hanifah? Iya. Hanifah mau apa kok naik panggung? Mau ngaji. Mau ngaji? Iya. Mau ngaji sama siapa? Abah. Abah siapa? Abah Anza. Mana orangnya Abah Anzanya? Itu. Mana? Mana Abah Anzanya mana? Ini. Ini? Ya. Ganteng nggak orangnya? Ganteng. Sama masnya yang gendut itu ganteng mana sama Abah Anza? Abah Anza. Ngerayu kamu. Hanifah udah sekolah belum? Sudah. Di mana sekolahnya? Di Kenanga Mulya. Di? Kenanga Mulya. Di apa itu? Di TK apa di SD apa di MI apa di SMA? TKB. Oh TKB. TKB itu TK kecil apa TK besar? TK besar. Besarnya seberapa besarnya? Sak piro gedene? Segini. Segini? Iya. Kamu kalau ke sekolahan berangkat sendiri apa diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Mama. Mama? Mamanya mana? Itu di situ. Oh di situ, yang mana mamanya? Yang pakai jilbab hitam. Oh yang pakai jilbab hitam, yang cerewet itu orangnya? Iya. Oh itu mamanya kamu, orangnya yang suka cerewet itu. Ya. Suka marah nggak mama? Suka. Hanifah pernah dimarahi sama mama? Iya. Gimana kalau marah mama biasanya? Di rumah. Lah ya marahnya piye? Marah piye mama? Gak boleh beli sosis. Oh nggak boleh beli sosis. Oh mau beli sosis aja nggak boleh. Berarti mama jahat. Ya. Ayah ikut ke sini nggak ayah? Kalau manggil ayah apa papa? Bapak. Papa, bapak. Bapak. Oh bapak. Iya. Di mana sekarang bapaknya? Di situ. Di mana bapaknya? Kelihatan. Kok nggak kelihatan? Tidur paling bapaknya. Iya tidur. Enggak. Oh enggak. Bapak sama. Ikut tadi. Hah? Ikut. Bareng siapa? Bareng mama. Bapak bareng mama. Iya. Naik apa ke sini? Mobil. Naik mobil. Iya. Kamu juga ikut naik mobil? Iya. Sama siapa saja? Bapak, mama, Hanifah, terus sama siapa? Sama
Jum, Mbak Jum. Siapa? Bu Pohyat, Mbak Putri, Mbak Putri, Mbak Jum, Mbak Yat. Siapa lagi? Mbak Pita, Mbak Pita, Mbak Jaida. Mbak Jaida. Bu Painah nggak ikut? Hanifah nanti kalau sudah gede cita-citanya pengen jadi apa Hanifah? Guru. Pengen jadi guru? Iya. Guru itu tugasnya apa? Selawatan. Oh, guru tugasnya sholawatan. Ya, kamu udah nek ngaji di mana nek ngaji? Di sekolahan. Di sekolahan? Yang ngajari siapa? Bu guru. Nah, ya aku yang salah iki. Sekolahan sing ngajari masuk hansip ya jelas bu guru. Kalau di rumah ngajinya yang ngajari siapa? Ibu. Oh, ibu. Tadi kok mama. Sekarang kok ibu. Kamu manggilnya mama apa ibu? Ibu. Tadi kok mama. Ya mama itu yang siapa? Namanya siapa ibunya? Bu Wahyu. Bu siapa? Bu Wahyu. Bu Wahyu. Kalau mamanya namanya siapa? Namanya Bu Wahyu. Katanya ibunya yang Bu Wahyu. Yang Iya. mamanya? Yang manggil ibu aku. Oh, nek manggil ibu. Lah tadi kok yang manggil mama tadi siapa? Gaya kamu manggil mama. Mamanya kemana? Mama tandur ngono. Bida sekarang mau ngaji apa? Atuha. Bisa kamu Bisa. hafal. Hafal. Yang ngajari siapa? Bu guru. Bukan ibu yang ngajari. Ibu juga. Ibu juga? Iya. Emang ibu pinter ngaji? Pinter. Pinter ngaji apa pinter cerewet? Pinter ngaji. Ayo coba sekarang ngaji, ayo Hanifah tak dengerin. Bismillah. A'udzubillah dulu sayang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha walaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala saufa yu'tika rabbuka fatahdo. Oh, keselek lagi. Itu namanya keselek. Fatar. Do gitu. Kamu keselek toh? Ayo lanjut. Tardo. Nah, terus. Alam yajidka yatimang fa'awah wa wajadaka dolang fahazah wa wajadaka ilang fa'aghna wa amma yatimah fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma binikmati rabbika fahaddis. Terus selain ad-duha bisa apa lagi? Atin. Atin bisa? Bisa. Selain atin bisa apa lagi? Udah. Coba sekarang atin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini waszaitun wa turi sini wa hadal baladil. Dah cukup. Kalau selawatan bisa enggak kamu? Enggak bisa. Masa enggak bisa? Enggak. Nyanyi. Enggak mau. Ya enggak tak kasih hadiah. Kamu mau hadiah enggak? Mau. Hadiahnya apa? Sarung. Sarungnya cap apa? Sarung mangga. Nyanyi dulu nanti tak kasih sarung mangga. Nyanyi apa? Terserah. Hanifah bisanya nyanyi apa? Nyanyi Indonesia. Nyanyi Indonesia, ayo. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa bangsa. Nusa dan bangsa. Nusa dan bangsa. Hari merdeka, ayo. Nusa bangsa. Diulang. Hari merdeka. Nusa bangsa. Nusa dan bangsa.
nusa dan bangsa. Hari, ayo bareng 1 2 3. Hari merdeka. Nusa dan bangsa. Hari lahirnya. Bahasa Hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka selama ayah masih dikandung badan. Selama hayat masih dikandung badan. kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap sedia membela negara kita. Nah, tepuk tangan untuk Hanifah, udah calon guru. Sarungnya nanti dikasihkan siapa? Bapak. Oh, gak dikasihkan ibu? Enggak. Kenapa kok dikasihkan bapak? Ibu kan cewek. Masa kalau cewek nggak boleh pakai sarung? Nggak boleh. Nah, terus kalau cewek pakai apa? Pakai rok. Oh, ibu cewek pakai rok. Kalau Iya. bapak pakai Sarung. sarung, terus apa lagi? Sarung celana. Celana. Nanti sarungnya kene. Kamu cewek kok pakai celana? Ayo, kamu cewek kok pakai celana? Ini sarungnya, ya. Kata-kata, ayo kata-kata. Sarung mangga. Sarung mangga. Meneng to bingung bocahe. Ayo diulang. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya Abah Anza. Sarungnya Abah Anja. Terus sarung mangga. Sarung mangga. Istimewa. Istimewa. Untuk bapaknya Hanifah. Untuk bapaknya Hanifah. Masa gitu tok? Ya udah. Minta sangu enggak kamu? Minta. Berapa mintae? Seterahnya. Minta berapa? Minta berapa? Seterahnya Abah Anja. Seterahnya. Karepe terserahnya. Itu seterahnya. Kamu kalau ke sekolah biasanya dikasih sangu berapa? 2000. Nah, sekarang kamu minta ke Abah Anza minta berapa? Coba ngomong. Minta berapa? Seterah. Lah terserah itu berapa? 10.000 cukup enggak? Cukup. 10.000. Kurang apa enggak? Hah? Biasanya cuma 2.000 kok. Ini loh, wis ngajak salaman. Kalau 20 cukup enggak? Hah? Apa? Udah. Udah. 30. Udah. Hah? Udah. Masa ditambahi lagi nggak mau? Sudah. Hah? Sudah. Buat sangu sekolah. Iya, cukup ini. Ndah nih, wong wedok kabeh model kaya iki. Sudah Pak, sudah, cukup ini. Lah sing akeh nek wong gandri ya, lah kok mek iki kurang. Iki lho wonge klambine ireng kuwi lho. Ini duit berapa? 100.000. Tahu ini. Sudah. Sudah tapi ditampani apa doae? Sudah. Nih. Sudah. Sudah. Ini Nggak mau. Sudah. ambil. Sudah. Kenapa nggak mau? Nggak mau. Kenapa nggak mau? Udah cukup. Hah? Udah cukup. Terima. Mau. Terima. Nggak mau. Suruh nerima kok nggak mau? Nggak mau. Terima. Mau. Kenapa nggak mau? Udah cukup. Udah cukup. Kenapa udah cukup? Masa segitu udah cukup? Udah. Terima sayang. Nggak. Kamu sayang sama aku nggak? Sayang. Nah, kalau sayang terima. Ya Allah. Kurang nggak? Nggak. Bener.
Iya. Kalau dikasih lagi mau nggak? Iya. Kamu sayang sama aku nggak? Sayang. Ya kalau sayang terima. Udah. Loh, kalau nggak mau nerima berarti nggak sayang sama aku. Terima. Insya Allah anak pinter, anak solihah, kamu nanti jadi anak hebat, jadi guru hafal Quran ya nak ya. Iya. Udah, ini duitnya masukkan sini, nanti ndak diminta sama itu mereka itu. Udah, kurang ndak? Bener. Nanti nyesel. Bener. Enggak. Ya udah salim sekarang. Anak solihah, tepuk tangan untuk Hanifah.